Tresnan sejati. Spesial buat Mas Ardi dan Boy Evelyn. Semua menjadi pasangan yang selalu dibahagiakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin. Ada Mas Blacky. Ada Belly. Blacky kok jeneng kire. Ayo Mas. Janji tresno disekseni. Lintang-lintang ing tengahing wangi. Ati kang nandang asmara. Gusti kula paringa usada. Rembulan ing wayah wengi nambahi kekasing ati iki. Pembujan ati ning ngendi duh wong manis kang tak anti-anti. Muga-muga Mas Ardi karo Mbak Evelyn diberkahi. Iya. Nang Oke. diparingi momongan. Amin ya Allah. Aku nek milih bojo ki gampang kok. Kok tak critani. Ceritanya apa? Yo kok tak kandhani tipe-tipe bojo. Tipemu. Oh iya no. Tresno disekseni. Lintang-lintang ing tengahing wengi. Ati kang nandang asmara. Gusti kula paringa usada. Ngono kuwi. Ya rembulan ing wayah wengi nambahi kekasing ati iki. Pepujan atine ngendi duh wong manis kang tak anti-anti. Apa jane? Kesel gitu. Alon-alon pemulane. Genggam sikilku Mas. Wong bagus aja sih.
Amin.